Pajareng barani Maduratri tarang dodotan wonten ing Suwima. Kaurang mring Candya ngaran ingkang nedheng dari lagi brating paninggal. Denon sangsaya katon manising seminggang Candra ingkang Candra. Ana te sementara kaya kepalaning Karatika tesanipun Kilura Semar. Badranaya Kinayanta kaya Ki Bogati. Kandang Asmara Santaya Ki Buddha Manengkono. Nalika semana nampi rawuh Prabu Puntadewa gandeng asta lan Prabu Sri Bathara Kresna kang diraken satring Madukara nenggiran Den Janaka datang kantun Praptawira Raden Werkudara dalah satra kembar kemaningan parwatane kembar busane mangkana lonjing renggan ing kababaring
Lai-layam beget-get uget-uget sak berita mel-mel. Apa bendara kula den ngantos kinalik karo sing manah kula duri nampiraipun dikandra. Kula ngaturaken pambagya para kami salam kaping kula konjuk dhateng Ndara Puntadewa, Ndara Kresna, Ndara Bimasena, Ndara Janaka dalam Ndara Kembar. Kyai Datompo pangestuku wetang panono. Pangestune ratun berarti tanpa nono kakang. Para kakang. Pangestune bendara merdu doro tanpa nono. Kakang pangestune bendara marjuno kakang. Pangestune tanpa nono ya kakang. Pangestune lagi tanpa nono. Inggih, kula tampi kapun dewa tringkun sungguh wano panggon sing dadosaken cahya Candra. Menipun turas ditambuh keng menapa kula ngaturi panjenengan pineraku. Anun seni kanjat kula nggihipun sumedhe mbangun kahyangan. Sanes kahyangan papaning para dewa, sanes kahyangan papaning para widodari nanging bloko mawon kahyangan kapribadhe kula piyambak. Mulih nanging bloko yuda kang sampun menika Jamarta.
dipun dados Nalendra menika kedah jagi dhateng kawibawan. Kaping kalih tumindak wicaksana, tiga sentosa lair kuwi batosipun pungkasanipun lampah jujur. Dene wibawa ngagengaken dhateng kawibawan murid dipun sengkuyung kaliyan para kawula. Ing petangan kula niku wonten kalih, siji wibawa mung karana diwedeni, ping pindho wibawa sing karana ditresnani. Wah, beda opo Kakang Semar Wibawa diwedeni karo ditresnani. Yen mung diwedeni, kala mangsane anggenipun kagungan kawibawan menika namung semu boten sejati. Saged wonten ngarsanipun Nalendra api-api dedekku sumuyut sumangita lenggah sesedokan. Nanging wonten pepungkuranipun namung badhe ngupati cintrakanipun Sang Nalendra menika wau. Benten menawi wibawa karana dipun tresnani pinuju negari wonten boten kerepotan. Loro parang murka badhe mboten nampi dawuh, tentu para kawula menika gandha greget sak biyantu mring boten kerepotane Nalendra. Mila kanthene kedah tumindak wicaksana tegese kudu iso tumindak adil ora kena beda-bedake mandhap asor luhuring derajat. Wong sugih ya dirangkul, wong mlarat ya dirangkul. Ratu niku aja nganti tumindak banjinding banci ladang. Dene sentosane lair ban batin kaki, sosane lair raga niku kedah pinaringan saras, awake kudu sehat, mulane kudu sing seneng olahraga. Kangge srana ngrampungaken kaliyan jejibahan. Kejawi sentosane raga, sentosane batin. Kudu waspada aja kandhek mring barang carita yen durung weruh rupa lan rasane. Ben olah batin iku saya langgeng kudu laku prihatin. Tampa, japa, srana, resik lan gentur. Tapa niku madang longan tulungan mangane delong turune delong hawa nafsu aja diumbar. Ayo wong seneng ngumbar hawa nafsu niku gampang kecemplung marang jurange kaji neraka. Wong sing seneng nyetor marang ngumbar hawa nafsu niscaya Gusti badhe maringi wujud kanugrahan. Mangkono kiai. Dene sesampunipun sentosa bantosipun menika kedah jujur. Netepi kalian mangandikan dasar wikamiku sabdo Brahmana Raja sabdane ratu pendhita sekecap ora kena wolawali. Mila ndoro ampun klentu menapi sanes kayangan papaning para dewa ing kayangan kapribadhen kula mriki kangge sono nggayuh tentreme praja Ngamanta. Yen pancen kaya mengkono yen tak rewangi tarak brata subudi ati raga kiai. Karo Kakang Semar. Lematipun Ndara Prima niku kados pundi? Ora sami pusaka sami sri masa topayu tunggu ning bae gugune karo Durna guru bapakku. Loding Semar sing nyolong didol nggo bangun nggo gawe ragat. Wong Durna niku aja digoni. Durna niku kancane Sengkuni. Niku rombongane wong jahil metakil watet anggara murka budine Candra. Napa sampeyan ora kelingan? Nalikane sampeyan iku mumpat ditirta Pritasari kanyugung sesengane jane Ndara Bimasena niku mung dijlokroke. Ben panjenengan niku teken pati. Niku mateni cara alus. Ya Kakang Semar kula nantuna lumute perkuduraken jaluk kapurya marbang. Semong-semong sono pintu karang kayu anu aku bentenge Kakang Semar.